Adipati Estungkara jagat Manik Raja Dewaku mangke to paman ampun dados kalih pekenira manira piji wonten ngarsa manira Paman Harya Sengkuni nuwun kawanting pangendika dalem anak Prabu ingkang rumentah dumateng ingkang bapa kempatian saderengipun nampi pangendika dalem anak Prabu tansah gunawalan anggenipun ingkang bapa marak suwangger nanging sasampunipun nampi pangandika saking anak Prabu Duryudana tansah tata titi tentrem manahipun ingkang bapa kepatihan yayah sineram Wahyu Swindu dongger anak Prabu ingkang bapa ngaturaken sungkem pangabekti wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana kula nok nggih nggih kula tampi tangan kalih kula petelaken wonten jojogen telu padha-padha nanging sejatosipun ingkang putra amung bad nyuwun katerangan kadiparan pawartanipun para nayaka praja minggahipun para kadang-kadang Kurawa mandhapipun para kawula napa wonten salah satunggaling para kawula ingkang alit nilar kewajiban ageng deladak milang sifat mirang kampu jika datan botan para ratu Paman Harya kula aturi supados matur kanthi walaka ingkang putra badhe midhangetaken kanthi wijang satolo-tolo Paman Harya dongger anak Prabu Duryudana engetipun ingkang bapa kepatihan boten wonten salah satunggaling para kawula napa malih minggahipun para nayaka praja napa malih kadang-kadang paduka Kurawa ingkang alit nilar kewajiban ageng deladak mirang sifat milang kampuh jika bondan datan praratu nanging sedaya samya sayek-sayek kapti dedak merang Siti Sewu mawi ngaturaken bulu bekti miwah glondong pengarem-arem wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana kula nggih bisa gawe marming manahipun manira paman sasampunipun pasowanan Paman Harya kula aturi supados mradenaken pudya pangastutinipun ingkang putra dhateng para kawula lan kadang-kadang kula Kurawa duh kados pundi gunging manah para kawula nampi sih kardanar manipun anak Prabu Duryudana nggih kaprayogaken lenggah sampun boten kirang prayogi nggih manggeto Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa sasampunipun prayogi anggenipun lenggah ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa toh jagat Dewa Bathara jagat Manik Raja Dewaku katedha kalingga murda pangendikanipun anak Prabu Duryudana Yayi Prabu Duryudana ingkang rementah dumateng ingkang Raka ing Mandura tansah widodha ing nirsambikala lampahipun ingkang Raka pedhak wonten ing negari Ngastina Yayi Prabu Duryudana syukur pinagi sewu kejawi saking menika kaprayogaken anggenipun lenggah Koko Prabu Baladewa
engetipun ingkang raka sampun boten kirang parayogi. Mangketo Bopo Peneban Durna, Bopo Peneban Durna ingkang putra boten kesupen ngaturaken prambragya panakrami rayipun Bopo Pandhita Sokalima wonten ing negari Ngastina lan ingkang putra ugi boten katalupen ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsanipun Eyang Pandhita Durna, Paman Pandhita Durna. Iki Kakang Durna iki turu apa kepiye iki? Kakang Durna. Wah, gondok bleguduk manyar-manyar. Gawe deg-deg ing manahku. Jajes jan. Lah jenengan menika uli napa ket wau kok ulak-uli. Maca nut. Ket mau ora dadi aku ling ngematke ngasih kami tenggengeng niki. Ayo nggih boten sah dipikir. Nggih sak mlampaike mawon mangke lak wis anggere ana catetane ngono. Nggih dicuni. Lah pripun to wau? Panjenengan menika ditimbali anak Prabu Duryudana kok ya mung mendel wae. Oh, ora ngaten nggih, Nger. Nyuwun ngapunten, Nger. Inggih boten dados menapa Bopo Peneban Durna. Inggih nampi pangestunipun anak Prabu Duryudana tansah widodol lampahipun ingkang Bapa ing Sokalima nir ing sambikala prandene anak Prabu Duryudana ngaturaken bekti sungkem dumateng ingkang Bapa Sokalima. Kejawi saking menika ingkang Bapa ngaturaken puja pangastawa mugi katampi wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana kula non iki. Kula tampi tangan kalih kula putelaken wonten ndodho mugi mawahana bawa leksana. Kejawi saking menika kaprayogaken anggenipun lenggah Bapa Peneban Durna. Engetipun ingkang Bapa sampun boten kirang prayogi. Niki malah kebenaran sampun unjukanipun sampun cumawis. Wis do nyanding dhewe-dhewe. Nggih. Kejawi saking menika kaprayogaken lenggah Bapa Peneban. Inggih, sampun boten kirang prayogi, Nger. Mengkoto Dimas Kartomarmo padha kanthi Raharja sowan ana negara Ngastina. Ngono iki Koko Prabu nampi pangestunipun Koko Prabu Duryudana widodho ing nirsamigala ingkang rayi sowan wonten ing setinggil Binaturata. Kejawi saking menika ingkang rayi ngaturaken sungkem pabekti kunjuk wonten ngarsanipun Koko Prabu ing Ngastina. Kula nun iki. Ya tak tampa pangestuku tambanana. Kula tampi tangan kalih mugi dados jejimat Koko Prabu kaprayogaken wanggon mulenggah sampun boten kirang prayogi. Kundur dumateng Koko Prabu Baladewa. Kados pundi Yayi? Miji dumateng ingkang raka ing negari Mandura. Ingkang rayi ngaturaken sewu-sewu papunten amargi kula menika namung ngaturaken gandhek sekembaran ingkang kula utus wonten ing negari Mandura supados Koko Prabu tedhak wonten ing negari Ngastina. Mbok bilih ingkang rayi menika salah satunggaling nalindra ingkang kirang trapsila, nalindra mudra ingkang kirang tata krami. Kula nyadong teduka, kula nyuwun samudra pangaksanipun Koko Prabu Baladewa. Tuh
jagat Dewa Bathara jagat Manik Raja Dewaku. Sak gluguting kolang-kaling jawawut pinara sastra. Pun Kakang ora mboten gadah panggrahita ingkang mekaten Yayi. Namung elok ing kawontenan ingkang Rakapara gumun sanget. Amargi dinten menika sanes dinten pasowanan nanging Yayi ngaturi para pinisepuh ing negari Ngastina supados sowan wonten ing Stinggil Binaturata ing negari Ngastina. Yen to pancen Yayi Prabu nggadahi rasa was sumelang pun Kakang Siyaga hangudari ruwet kahananipun penggalipun Yayi Duryudana lan umpami negari Ngastina menika wonten parang pamuk ingkang Raka Siyaga majeng wonten ing palagan Rananggana Yayi Duryudana. Nggih, sewu-sewu sembah nuwun Koko Prabu. Nanging sejatosipun ingkang rai menika nglempahaken para pinisepuh wonten ing negari Ngastina. Mboten wonten parang pamuk namung ingkang rai menika menggalihaken bab sumpena. Ing kono sumpena menika dados mambenging manah kula Koko Prabu Baladewa. Leng-leng ramyang ing diok lirwang candra katawangan sumu ing tias lir katuritan limut kabehane rucit rem-reming driya manawung kegunging yuang wisis tanono kang kujiwa raras jagat Dewa Bathara jagat Manik Raja Dewaku menggalihaken bab sumpena menapa nggih? Yayi Prabu Duryudana menggalihaken bab sumpena menapa? Pun Raka ambak-ambaka wujudipun Nalindra menika nate dados pendhita wonten ing Grojogan Sewu kang aran Pandhita Wasi Jaladara. Nggih. Sejatosipun ingkang raya amung menggalihaken bab sumpena bilih negari Ngastina menika kedatengan bena ageng Kakang Durna. Kula dicuni bena ageng menika menapa? Sak ngerti kula menika Mas Bena menika tukang gawe wayang. Bena menika banjir bandang bena. Menika rak tiyang Tayuban.
Alah aku wis pisan ngomong ya kleru. Kamangka wujudipun samudra ageng menika wujudipun ludira ngantos kacipuan kula lan para kadang-kadang kula Kurawa. Nanging sasampunipun ingkang rai saged luar saking cobenipun Jawata menika kula sumerep bilih dampar kencana kintir ing warih kados kadiparan menggah pamanggihipun Koko Prabu Baladewa. Kuh jagat Dewa Bathara jagat Manik Raja Dewaku. Yen to miturut pamanggihipun ingkang Raka wujudipun sempurna menika saged dipun penggalih wigati inggih saged boten wigatos. Amargi menapa? Bilih wigati yen to sempurna menika dipun etang pasaran lan dintenipun bilih tiba itungan piantun putri menika mboten wonten ginanina bilih tiba hitungan piantun kakung menika sanget wigatos bilih samudra ludira luwih-luwih toya menika catur bilih toyanipun wening menika catur sae yen to toyanipun awon menika catur ingkang boten sae napa malih wujudipun ludira. Kamangka dampar kencana kintir ing warih ateges para kadang-kadang kula badhe nampi cobenipun para Jawata ingkang langkung ageng. Nek kula niku kok ya beda ya. Nyun sewu menika. Nek kula niku kok beda. Kados pundi Paman Durna? Ngaten nggih, Ger. Yen miturut pamanggihipun ingkang Bapa menika malah catur sae. Lho. Lah kok malah saged catur sae kados pundi? Nek ngaten. Wujudipun banjir bandang mongko ludira. Ludira menika abrit. Abrit niku pratandha moncer. Nermombong ngaten. Ateges kalengganipun anak Prabu Duryudana badhe kawentar wonten pundi-pundi. Lan angka kalih dampar kencana kintir ing warih. Ateges niku rak mayeng-mayeng ngoten. Sami mawon kados wadyabala wingking menika. Dampar kencana saged mayeng-mayeng paribasanipun nganglanging bawana. Menganglang buana ngaten. Nggih. Damel bingung manahipun ingkang putra. Ampun bingung, Ger. Senajan to jenengan menika suwe mayang ning ora sah bingung. Pancen angel omong nang ngarep iki ngandelo aku. Ngandelo wis. Kamangka ya suwe tenan iki aku. Boten dados menapa Paman Pendhita Durna. Lajeng kados pundi? Ngaten mawon, nggih. Boten susah dipenggalih wong menika paribasanipun mung ngimpi ngoten.
Wong Nendra menika lumrahe sekaripun nyumpena. Dadi ampun was semelang lan menggaliaken bab sumpena menika, Ger. Sikra mangrakiting nawang sasangka majarana jagat kang kinarya momong sarira tunggal. Watak bumi kang gumingsir watak kang gumingsir sidem perman kocapo ing kono tintrim kawontenan wontening negari Ngastina bilih Nalendra ing Ngastina menggaliaken bab sumpena ing kono Tripandurat Triwilangan telu Pandurat pangandikan tigang klimah dereng kawedaling lati kesaru gegering jaba piyak ngarsa tangkeping wuri ing kono nampi cobenipun Jawata nampi swanipun pepatih wonten ing negari Loji Tengara Giya mancat Pancaniti nglongok setinggil Binaturata tinon saking Mandawa rupepeh pindha sata manggih krama. alon tata lenggaira
kakaping Prawandawa tumando sagyon mangarsa iki ora kaya ana pawongan ingkang munggah ana stinggil Binaturata senadyan to aku durung tau pitepungan agi dina iki padha kanthi raja Kisana ingkang nembe prapta Kisana nuwun kawanting dawuh pangandika dalem Kanjeng Sinuwun ingkang rumpentah dumateng ingkang abdi yen to paduka boten mangertos dumateng kula menika pepatih wonten ing Loji Tengara paring dalem nama kula pun patih Bayu Tinaya. Kejawi saking menika ingkang abdi ngaturaken sungkem pabekti kujuk wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Yo banget panarimaku ora liwat putya pangastuti kaki Tambanana. Kula tampi tangan kekalih kula pundi wonten mustaka mugi dados jejimat sinuwun. Apa wikatine jeneng sira sowananta negari Ngastina. Nyuwun pangapunten menapa menika leres negari Ngastina lan paduka Sinuwun Prabu Duryudana ingkang ngasta panguwas wonten ing negari Ngastina. Ora ana cilik loro gedhe-gedhene telu. Jeneng ingsun pribadi ingkang ngasta panguwasa negari Ngastina. Syukur pinagi sewu. Paringunia sinuwun bilih kula menika dipun utus dumateng sesembahan kula ing Loji Tengara ingkang ngaran ingkang jejuluk Prabu Wel Geduwebeh ingkang wigatinipun badhe nyuwun ngampil dampar kencana amargi sampun ngendika atur unia dumateng ing abdi yen to nalindra menika mboten lenggah dampar kencana dereng dipun sinebat ratu ingkang utama lan kados pundi menggah pamanggihipun sinuwun ngawontenaken ngawuningani panyuwunanipun Gusti kula pun Prabu Wel Geduwebeh. Durung bisa tak pikir yen to saiki jeneng sira tak aturi supaya tunggu ana ing pangurahan jaba. Amarga dina iki aku bakal njaluk panemune para kadang-kadangku Kurawa yen to mengko ana duta saka jeneng ingsun ingkang bakal paring uninga marang jeneng sira. Yen mekaten ingkang abdi nyuwun pamit madal pasilan tunggu wonten pangurahan jahe sing ati-ati.
Kados pundi Prabu? Menggah wonten kawontenan menika. Yen to pamanggihipun ingkang Rakapara boten saged atur menapa-menapa bilih. Menika nggih wujudipun inggih menika kasunyatanipun ingkang dipun sumpena dumateng Yayi Prabu Duryudana. Mangke riyen. Yen to pamanggihipun ingkang bapa menika kaya ki wong nimbrung ngaten. Wis nimbrung ora nggo sagam. Nek ya ora apa-apa. Lajeng pamanggihipun Paman Pendhita tur kados pundi? Mang dawuhke adicuni menika. Supados ngetapaken para wadyabala Kurawa sing intinipun sing bakunipun Patih Bayutinaya supados dipun tundhung wonten saking negari Ngastina. Ampun ngantos nyuwun ngampil dampan Kencana anak Prabu Duryudana. Paman Arya, kula non nggih anak Prabu Duryudana. Paman Arya supados medal Jawi. Liripun kados pundi ger? Supados paringuna ungininga dumateng para kadang-kadang kula Kurawa. Bilih Patih Bayutinaya menika kula paribasaken dadal nglayoni dadahan nusui supados dipun tundhung saking negari Ngastina. Yen mekaten ingkang bapa kepatihan nyuwun pamit medal pasilan supados mranata anak-anak kula Kurawa. Ampun ngatos kados lare arit mas. Yen mekaten ingkang Rakapara ugi badhe nyuwun pamit. Siaga tata hancampangi tindakipun para kadang-kadang kula Yayi Duryudana. Inggih, ngatos-atos Koko Prabu. Yuk kula pripun, Ger? Gawean kula niki yuk ten mriki napa? Kula nggih ngecer-ngecer mawon nggih purun kok. Pamandana supat kula aturi ndherekaken ingkang putra manjing wonten ing sanggar palagatan nyuwun dumateng para Jawata mugi-mugi kawontenan menika saged tata titi tentrem boten saya ngombro-ombro. Oh nggih, monggo kula dherekaken nggih mekaten. Kartomarma wonten dawuh menapa Koko Prabu? Gage budalna Kang Marasiba ingsun bakal kundur ngeraton. Yen mekaten ing rayi nyuwun pamit siaga tata-tata mbibaraken para samya gantung sibu sing ati-ati. To Purna sabdan ning Nalindra hanglungguh sabda Brahmana Raja sabda pangucap Brahmana Pendhita Raja Ratu. Nalindra yen to sakecap marta tiyang negari sak negari yen to pandhita datan kena wolawali. Ing kono Sang Nata Arsa Kundurang Gedaton jelek saking dampar menggok manengen binarebeg para abdi bedaya sinawang saking Mandrawa katingal asesanti Kundura Silnaranata.
sirep sikekno. Iya, Mak. Memanismu hangu jiwat kanggo nggugah rasana. Iya, Mak. Monggo Bu dilajengaken, Bu. Aja to kesusu sawahe jembar-jembar arine lemu-lemu oh ya dasar dibantu para wira pradangga ingkang ampuh-ampuh ya ana luwih-luwih ibu-ibu waranggana ingkang wis kawentar ana ning nandi-nandi. Iya, Mak. Monggo Bu dilajengaken. Tibake si kucing no. Iya, Mak.
matur nuwun. Iki mau apa, Mak? Iki mau sinom nyamat mudune si kucing. Wah, yo apik yo, Mak. Apik. Sugeng dalu para pamirsa. Bilih menika ya jan kepiye ya ana ade iki wis gumyur paribasane nang kene iki kok. Ya mulane kowe iki aja sok ngece nek kanca-kancamu do gladen. Oh, nyok ya niki ya sing diarani karma ngono kae apa ya? Nek ora apa-apa, Mak. No ora dinyono-nyono adewe iki senajan to mung sak adewe ditimbali sowan ana ing kene supaya gladen wayang. Iya, Mak. Yo ngaturake panuwun, Mak. Oh iya. Inggih kula ngaturaken panuwun dhateng ingkang kagungan dalem. Inggih. Bapak Anton nggih leres nggih? Nah, kula ngaturaken sanget panuwun bilih kula dalu menika dipun paringi wekdal saha papan kagem gegladen ajar nyangik wonten ing mriki. Kaping pindhonipun kula nggih ngaturaken panuwun dumateng kanca-kanca Nganglang Buana, kondange Nganglang Buana ya no. Iya, Mak. Ingkang dipandhegani nggih menika Bapak Sumono, kula ngaturaken matur nuwun. Inggih ibu-ibu waranggana ingkang sampun sumadya tata-tata semanten kathahipun kula nggih mboten nyono nggih Bu. Kula namung ngajar gladen mayang menika critane niku. Aslinipun kula menika nggih dede dalang ngoten. Kula nderek ajar gladen nyangik nggih Bu. Ingkang kaping tiganipun kula ngaturaken panuwun dumateng para pepunden-punden kula seniman-seniman dalang ingkang kersa lan kestu paring support dumateng kula anggenipun gladen wayang kulit wonten ing dalu menika. Lan boten kesupen kula ngaturaken panuwun dumateng Mas Keli minangka ingkang sampun maringaken son menika Keli son. Prandene no aku ki ya bingung dhewe. Lah bingung piye to, Mak? Aku kira suwe ora tau ajar nyangik ngene iki dadi wis kabeh wis lali ana ning pikirku. Ya saiki ya wis dijajal meneh no, Mak. Nek apa ya bisa tambah wawasanmu. Ya nok, ya iki muga-muga lantaran iki aku iso balik kaya mbiyen meneh yo. Kayak nembang-nembang yo. Aku ya ora lali ngaturake panuwun karo bapakku sing enong kae. Pandene ki mau seawan ya wis ngewangi aku anggone padha tata-tata kanca-kanca mburi iki barang no. Iya to, Mak. Heeh. Jan aku wis bingung piye ngaturake panuwun, kepiye carane aku ya mung matur nuwun ngono tok karang iki. Ya wis Mak arep nembang apa? Iki nembange mumpung nang pelek ya iki ayo Lintang Asmara. Iki karang duet nok. Monggo kanca-kanca wiraswara ingkang ajeng
dados wiraswara kakungipun Lintang Asmara menika karang duet ngoten. Oh iki sadurunge tetembangan ya aku atur panuwun meneh nok. Lah atur panuwun meneh karang adewe iki sing mbiyantu ki ora mung kanca-kanca mburiki, karang sak liyane kuwi ya akeh. Lah ya sapa sing kudu diaturi matur nuwun? Ya iki kaping 1 Bapak RT, Bapak RW ana ing ndriyan kene nok. Oh ngono. Prandene iki mau ingkang kagungan dalem Bapak Anton saha Bapak Endro saha Bapak Sukiman lan Wiyaga lan Sinden ki mau wis senajan toya kepiye meneh le ngene iki karang aku le nyangik ya mung sak anane ora iso apik ora apa-apa mak syukur kanggo geladen ayo yo gek nembang Lintang Asmara ki ana sing arep duweti apa ora mengko gek tak ganti nek ra ana sing duweti. Arek sing demung apa sing ngedram apa penggembira kae ya kena. Mangke ben sing enom mangke yuk sing Mbak Erina sing dadi swara putrine. Sing gedrer ana suarane engko. Nek ya elok tenan aku ya ngaturake panuwun. Ya Pak Marno kuwi wis gelem ya kaya kahanane kok ngene iki ya Pak areng anakmu lanang wis ora iso. Durung iso apik. Yo nek ra yo digenti wae yo. Nek anu ora ana sing gelem. Ayo sapa? Sing demung ya ora apa-apa, ayo sing demung. Yo. Aku bisa anduweni marang